Hei, apa jaremu uang iki lebih miskin daripada kowe? Rungokno kupingmu ya cuk ya su ya. Ora kabeh iki ya uang mau anggap miskin. Kowe lebih dari segala-galane wong liyane. Sugihmu kira sepiro, sombongmu kira-kira, rupamu rapate gotro, tapi banggamu sampai ngilokne uang kaya ngono. Wong sugih urung sepira lho, duwemu apa nguntal ngirit ya. Kowe nguntal ngirit. Dolan ora tau duwe kanca. Ngono kok sok blagu. Gila. Kowe iki gila, stres we. Kowe iki pengen diwahne uang, pengen dianggap bos, pengen dianggap kowe iki wong sing sugih, duwe pabrik-pabrik gatel lho. Ngerti ora pabrik gatel? Kowe iki duwe pabrik-pabrik gatel, ngerti ra? Sok-sokan gablek apa lho kowe iki, gablek apa jajane ngono? Hajal sepilen. Kok rumangsaku kaya kene iki ora ngerti, wis tak tracking kowe iki sapa? Aku iso luweh ngelokne uang luweh pedes. Deknane aku meneng, aku mingkem, penginku tak wirangne langsung di hadapanku. Tapi cocotku ki ora betah ra ngelokne uang. Jan ora betah. Jan ora betah kae. Makane aku wis ngempet emosi wis ora betah. Ndelok petangkringanmu ki lho gedhek. Jangger dilokne uang kabeh wong mok blokiri. Kowe iki nyedeki aku mek arepe manfaatne aku cuk su. Rumah samu aku pekok. Gak pekok sama sekali. Aku gitu paham. Kowe nyedeki aku mek arepe opo? Arep manfaat nih. Ngerti ora? Ancuk. Aku ki yo nggumun karo wong sitok iki, Sugih dikirane ke sing nang donya sing sugih dapuramu dhewe. Duwene iki lho ora bejaji, Ya urung bejaji. Ngono kabeh wong ki ya bangga karo pencapaiane, ora mek raimu tok. Ngono kuwi cuk su. Bagi wong lanang ya sing pernah cacatan nang WA karo Sainem. Masa kowe iso nyopir tonem? Pengen aku nyopir nerak ndasmu sampai melites apa piye, Negara iki lek ora enek hukum ngono ya. Terak. Aku paling gak seneng karo wong sombong. Nang donya iki lho, sing sugih ki rame kontok, sing urip rame raimu tok. Kok kemleletmu yo alah rupamu wis nyengangi. Wong uripmu ki lho meleki, jan meleki lumprah ngising dibadok neh. Awak nganti kurus, kering kerontang kaya wong busung lapar kurang gizi. Untal mie instan. Ngone gayane aku duwe babu padahal ngosek WC kosek dhewe. Krekes. Aku mbedina dhuwit moro dhewe gatel dhuwit moro dhewe. Raimu ra modal renek wong ngeteri dhuwit. Lah nyapa lek kowe dhuwit moro dhewe? Ayo bisnis bareng karo aku Nyapa arep njaluk akunku bareng monggi bakulan. Najis lele raimu sugih ngapain krekes. Ora enek wong sugih kakan cangkem koyo dangkrengamu. Wong ki mbok sadar diri, sadar rai. Kowe wis tuwek, ora payu. Ya mergo raimu dhewe. Mungkin kok keluargamu ki turun temurun kaya ngono mleki. Wong dhuwite tinggi tuku mangan enake eman. Tinggi dolan-dolan eman, rono rene dolan dhewe. Oh gila nimen seru ki lek dolan ki nek kancane jak omong-omongan ora mek plonga-plonga kaya kethek ketulup ngono kuwi. Wong model plolang kaya manuk dares lho. Iki ram jaji gaya.